Widya, tujukan pesonamu berkolaborasi bersama Pelan Tapi Pasti. Asik. Ayo Mbak Kancil, taringnya ucul. Ayo let Mas ya. Yus. Oke. Jebien wis tak tukoke tali koteng saisine malah ilang sauwonge opo kurang larang pungkasane kowe ilang gen ngenteng tali iki kombinasi bahasa Cina.
ganjil jangan merkosa wong kok. Ayo. Wong ngantek nganggo buku kombinasi